orang tua lebih baik dulu hitam sekarang putih daripada dulu putih sekarang hitam. Amin. Nggih, kula tirunan. Nggih, kula tiru Pak Dik. Nggih. Lho tirunan iki gak golek bojo. Saya takon. Napa nek? Akeh sing titip pertanyaan. Napa nek? Karo niken ki. Aku wis menghindari pertanyaan kuwi lho. Loh, aku dititipi pertanyaan karo panitia kok. Kok beban lo aku? Ya itu kan profesional seorang seniman. Tenang jodoh kan nggak ada yang tahu toh Pak Dik. Tenang jodoh kan urusannya besok karo sopo terserah apa kata Tuhan. Tenang. Yang penting kebutuhan panggung itu harus chemistry antara dalang dan sinden itu harus kawin Pak Dik. Kawin ki ra ning dhuwur panggung. Maksudnya chemistry-nya. Oh, chemistry Ya. kerjasama kan sesama seniman siapapun boleh. Ya. Iwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para kawulaku kabeh ing negara Wirata mugi tansah kinemulan karaharjan keslametan donya prapteng delahan anakku bocah sigit, anakku bocah jentara, putraku ngger Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewa Jamiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Seta tak kandhani ya Seta. Dadi pimpinan kaya bapakmu iki ora enteng kewajiban kang sarta pakaryane kudu bisa netepi tembung sabda Pandhita Raja Ratu tegese sipating pimpinan utawa sipating nalendra ora kena goroh pindha wekresna ingkang tumetes ana dlancang seta yekti datan kena den ilangi yen kondo iya ya iya yen kondo ora ya ora mula ing ripalungguhan iki bapakmu wis kadung ngucap saguh bapakmu Matswapati wis kadung ngucap saguh tegese apa sing kaweca kudu bisa sembada Seta Buminjaya nun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji dina iki pamanmu ing kepatian ya kuwi Kincaka Rupa lan Rupa Kinca bakal ngenekake tontonan kang donya urung tau ana jagat durung nate mulat ya kuwi wujute adon-adon jago manungsa pamanmu Kincaka lan Rupa Kinca wis nyiyagakake sing dadi jagone ya kuwi ora ana liya kejaba mung pamanmu si Rajamala dene babakan jago saka negara Wirata kene bakal tak pasrahke sak utuhe marang anakku kowe Seta Buminjaya piye Seta piye apa kira-kira wis kasembadan jeneng sira Seta antuk jago minangka kekuwataning negara Wirata iki kira-kira jeneng sira Seta Buminjaya wis antuk jago apa durung ger Seta Buminjaya
dadi atur tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Mimang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara orina repan mring pro abdi nuninggih Kanjeng Rama diweji Prabu Mangsah Pati babakan munika ingkang badhe kula andharaken dhateng paduka Kanjeng Rama diweji Prabu Matswapati awit pangestu paduka Kanjeng Rama eri palenggahan munika eri palenggahan sakmangke kang putra kula pun Seta Buminjaya sampun angsal sawung utawi jago minangka kekuatan negari Wirata mriki Kanjeng Rama dadi cekak cukupe kowe wis entuk jago Seta nuninggih sampun Kanjeng Rama diweji bagus lah banjur jago kuwi mau saka ngendi Seta Buminjaya jago kala wau inggih saking negara Wirata mriki piyambak Kanjeng Rama ingkang mapan wonten ing dusun Pejagalan atmajanipun utawi putranipun Ki Jagal Walakas ingkang nama pun Jagal Abilawa Jagal Abilawa sing dadi jenenge Seta nggih lakar kados mekaten Kanjeng Rama lah banjur menapa dipun keparengaken nyuwun sewu menapa dipun keparengaken pun Jagal Abilawa marak seba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama diweji Prabu Matswapati ya kongkonen rene aku kepengin ngerti menungsane kaya ngapa jagone Ratu Wirata Seta Buminjaya nuwun nggih nanging nyuwun pangapunten Kanjeng Rama nyuwun pangapunten saderengipun gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun Jagal Bilawa menika lare saking desa radi kirang babakan tata krama tuwin yuda negara miwah trapsilaning basa nanging lare menika ketingalipun saged pinercaya awit ndarbeni sipat ingkang jujur ngapusi ya ora gelem diapusi nuwun nggih boten purun Kanjeng Rama mangkono Seta nuwun nggih lakar kasinggihan Kanjeng Rama diwaji bagus ya yen pancen kaya mangkono Seta aja ninggal marang hambeke satriya tanah Jawa mara gage timbalana si Jagal Abilawa kinen munggah ana ing pendopo agung negara Wirata kene madhep mring ngarsaning sun dina iki uga Seta Buminjaya nuwun nggih amit madhal pasilan Kanjeng Rama diwaji kaya ngapa jagone wong Wirata
sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon Bye.
kinarebek padaya yuwarna nira jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara seta Buminjaya wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji apa iki sing ndok kandhakake seta sing jarimu bocah saka pejagalan sing bakale dadi jagone wong Wirata seta nun inggih lakar kados mekaten Kanjeng Rama Dewaji nun inggih punika dhateng ajeng paduka menika pawongan ingkang minangka dados calonipun jago tiang-tiang negari ing Wirata Kanjeng Rama walatublas nyawang wujute wae aku wis percaya yen bocah iki bakale bisa nandingi kridane jago saka kepatihan pamanmu si Raja Mala ketitik bocah iki dedeke gedhe dhuwur godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh rambute gondrong wong gagah gedhe dhuwur aku tak nderek tepung ya aku tak nderek tepung nggladi wanuh merga ana tetembungan ora kenal ora tresna merga ana tetembungan ora kenal ora tresna apa bener kowe bocah saka pejagalan sing jenengmu Jagal Abilawa wela dalah gereng wae donyane kaya arep lindu kowe takon karo aku ya jenengmu sapa bocah gagah pancen bener jenengku Jagal Abilawa ya pancen kaya mangkono bocah saka desa Pejagalan anake Ki Jagal Walakas wela dalah kok aku lagi ngerti iki yen jebule Prabu Matsumati duweni kawula sing gagahe kaya mangkene pancen bener aku wiwit biyen nganti tekan dina iki jarang metu saka omah
jarang metu saka wewengkon utawa laladan desa pejagalan. Lah terus gaweanmu apa Jagal Abilawa? Gaweanku ora ana liya kejaba mung bantu pakaryane bapak. Bantu pakaryane bapak. Bapakmu duwe pakaryan apa Jagal Bilawa? Bapak duweni ya kuwi pakaryan beleh kewan, beleh satu wana, beleh kebu, beleh sapi, beleh wedhus, yen kepepet kirik barang ya melu dibeleh. Welah dalah. Ya. Kowe ngerti apa durung? Apa to wigatine Jagal Abilawa ndak timbali marak ana ngarsane panjenenganing Sun Prabu Mangsapati? Aku wis dikandhani. Dikandhani karo sapa? Dikandhani karo anakmu Seta, bakale didadekake jagone wong Wirata ngadepi jago saka kepatihan sing jenenge Raja Mala. Apa Jagal Bilawa wis rumanti? Apa jeneng sira Jagal Abilawa saguh? Yo, aku saguh dadi jagone wong negara ing negara Wirata. Wis dasarmu apa, wawatonmu apa Bilawa? Kok kowe saguh dadi jagone wong ing negara Wirata? Aku ngrumangsani lair ana negara Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka negara Wirata. Ana pengayomane Ratu Gustiku Prabu Matswapati ya kowe kuwi. Mula aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku. Yen to negara mbutuhake Jagal Bilawa, aja to mung bandaku, nyawaku bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan ana ing negara Wirata kene. Welah dalah. Ya, to ya. Ketoke kowe bocah saka dusun. Ketoke kowe bocah saka desa, omongane kasar, omongane sugal, ning bareng dirasakake tinemune jebul omonganmu pantes lan mentes. Aku ora susah mbok alembono, aku ora mendem ing reh pangalembono. Aku matur witing klapa sak lugune. Aku duweni patemboyo, Jagal Abilawa duweni prasetya. Yen to urip ana salah sawijining negara, aja nganti duweni pitakonan. Negara wis menehi apa menyang kowe, nanging pitakonane genti diwalik, kowe wis labuh apa marang negaramu. Wah, elok. Wah, kowe ora salah, Seta. Sing kaya mangkene iki kowe ora salah, Seta Buminjaya. Nuwun inggih ngestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Lah yen to pancen kowe gelem lan siyaga dadi jagone negara Wirata, kowe iki mengko arep njaluk bebungah apa Jagal Bilawa? Kowe arep njaluk Raja Brana? Apa kowe arepe njaluk derajat pangkat? Njaluk kelungguhan? Yen perlu kowe kepengin njaluk omah sing magrong-magrong, apa njaluk bojo sing ayu, kowe bakal tak turuti, kowe bakal tak sembadani Jagal Bilawa. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo, mbah, aku mbok paringi bondo ora bakal tak tampa. Yen kowe menehi dhuwit karo aku, tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok, ngerti ora? Sing nyogok karo sing disogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Ngono pancen bener mula. Mula dina sak mengko walien sing dadi rasamu Prabu Matswapati. Ripa lungguhan iki karben resik atine Jagal Abilawa, karben resik sing dadi atiku anggonku bantu marang negara. Aku ora susah mbok wenehi bebungah apa-apa. Aku moh nampa bebungah apa-apa saka kowe. Yen to aku njaluk bebungah saka Prabu Matswapati, tegese niatku ora tulus. Atiku ora ikhlas anggone bakal bantu marang negaraku. Wah, elok tenan kowe Jagal Bilawa. Mula
Mula aku duweni panemu Jagal Bilawa duweni gagasan. Yen nganti ana pejabat sing korupsi, yen nganti ana pejabat wani mangan duwite negara, aku ora nyalahke sak wutuhe marang pejabate, nanging kawulane sejatine ya melu salah. Jalaran yen ora diwene dhuwit ora gelem nyoblos. Kawula ya melu salah, kawula ya melu luput. Aja digebyah uyah. Sing salah mesti pejabate sing korupsi, ning kawulane ya melu mangan duwite pejabat. Nek ora dikei dhuwit ora gelem nyoblos, matane picek. Mula aku njaluk supaya negara Wirata kene resik saka bangsane ngono kuwi. Mani politik kudu ilang saka negara Wirata. Kowe ladalah edan pinter tenan kowe Jagal Bilawa. Elok. Permara reh manguswa umya ngambrengeng. Kadikaronaning kaswasih areng marga hamalatgung. Are sang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi. Saraya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus hamara wayanto ing Jagal Bilawa Prabu Matsapati kepiye upama bocah enom negara Wirata racake kaya kowe kabeh, kira-kira Wirata kene racake ora padha gegeran, ora ana sing padha padudon. Tak ambali meneh, tak baleni meneh. Ora susah kowe ngalem marang Jagal Abilawa. Jagal Bilawa ora mendem ing reh pangalembana. Ya, to ya. Wis dina iki Jagal Abilawa ketokno sing dadi dadamu. Ketokno sing dadi jiwa kasatriyanmu. Mara gage majuwa ana blabar kawat janget cirencang seta Buminjaya. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji. Iringen bocah iki. Iringen bocah saka desa Pejagalan iki. Kowe kang minangka dadi batahe Jagal Abilawa nok non dateng senika mangestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji gandanya sekar keadung
Gantya ingkang winuwus. Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kepatihan. Ingkang mapan ana ing kepatihan risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun Cinandra saking Mandrawa solahe kadya mliwis hanyampar banyu.
Rumah Wahyud Raja Mala Pura Rupa Mangasat Kasi Pangsa Palka Prapa Kakyat kakut Kak Joko Joko Reca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. He adhiku Yayi, adhiku sing banget ndak tresnani Yayi Rajamala. Wit lah dalah. Ya. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Kincaka Rupa amiji adimu lanang aku Rajamala. Yayi Rajamala, piye? Dina sak mengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang paribasane. Aku ora marem. Raden Kincaka Rupa ora marem, ora lega rasane ati yen mung dadi patih ana ing negara Wirata. Raden Kincaka Rupa kudu dadi wong nomer 1 sak negara Wirata, tegese Kincaka Rupa kudu dadi ratu mapan ana ing praja negara Wirata. Mbuh piye caraku? Mbuh piye reka dayaku? Anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matswapati. Kang sak mengko dadi ratu ana ing negara Wirata. Ya, Kakang Kincaka Rupa ngestokake dawuh. Tontonan adon-adon jago manungsa iki janjane mung kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matswapati. Kowe kudu menang Rajamala, kowe kudu unggul. Aja kuwatir rasamu, Kakang. Nadyanto aku iki menungsa lumrah, nanging Rajamala kena ing lara tan kena ing pati. Karepmu piye, Rajamala? Sak mangsa aku iki mengko mati ana ing blabar kawat janget sinencang. Aku cemplungna mapan ana ing sendang penguripan, ya mapan ana ing sendang wadari. Aku bakale urip maneh. Nadyanto matiku sedina ping 17 paribasane. Nanging yen to ragane Rajamala kok cemplungke ana sendang penguripan, sendang wadari, aku bakale urip, bakal tuwuh maneh apa sing dadi kasekdenku Kakang Kincaka Rupa. Ya bakal tak estoke apa sing dadi kandhamu. Kowe kudu menang. Kowe kudu menang Rajamala. Ya. Kareben Kincaka Raden Kincaka Rupa dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Mengko yen aku wis kelakon dadi ratu mapan ana negara Wirata, Yayi Rupa Kinca kang sarta kowe Yayi Rajamala bakal tak
pangkat sing dadi derajatmu mapan ana ing negara Wirata. Lho niki ngestaken dawuh Kakang. Ya, ngestokake dawuh Kakang. Dititeni sapa wong-wong sapa menungso sing luwih condong kelawan Matswapati tinimbang condong kelawan si Kincakarupa. Mengko Kincakarupa yen wis dadi ratu aku bakale gawe pernatan. Aku bakale gawe aturan sing bakale nguntungke aku Rupa Kinca Rajamala kang sarta kanca rawangku kabeh. Mangkono Kakang. Yo. Yen mengko aku wis kelakon dadi ratu, aku bakale gawe pernatan utawa aturan sing nguntungke aku Rupa Kinca Rajamala lan kanca rawangku kabeh. Contone pernatan apa? Contone aturan apa Kakang? Contone yen aku wis kelakon dadi ratu mapan ana negara Wirata, pajek negara Wirata bakal tak unggahke 250%. Wah. Mangkono Kakang. Yo. Kowe kabeh duwite rakyat sing tundhone bisa mblenduke wetengku, wetenge Yayi Rupa Kinca lan wetenge Yayi Rajamala. Ya, ngestokke dawuh. Lah yen mengko ana brontake wong-wong negara Wirata, aja ta mung 1000, 50.000 tak diajaki. Mangkono Kakang. Yo. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lon-lonan lumaku tumuju ana blabar kawajang cincang. Kirapke wadyabala sak cukupe kanggo ndompani lakune Rajamala mapanane blabar kawajang cincang. Ya, ngestokke dawuhmu Kakang Kincakarupa.
Ya. Ho ha ho. Ta le. Ata. Doi. Te. Hey. Ho ha hey ah hey. Awas hey. Ah hey. Hey. Ho ha hey. Hey, ho, ha, hey! Awas, hey! Ayah! Hey, hey, ah! Hey! Hey! Hey, ho, ha! Hey, ho, ha, hey! Hey, ho, ha, hey, ah, hey! Awas! Awas! Ya! Hey, ah, hey! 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 Hey, ah! Hey, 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 ah, ah, hey, ah, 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 hey, as, ah, hey, et, ah. Hit, ha, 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 weh, awas, awas, yo, ha, lo, ha, hey, ha, ha, weh, ha, hey, ha, hey, ha, eh. Hey! Hey! Hey!
Rajamala rene Rajamala. Duh. Ah. Duh. Endi jago saka negara Wirata? Lho nggih. Kula aturi nenggo sekedhap. Jago saka Wirata? Lho nggih. Nembe melampah kaya ngapa jali. Kincaka rupa kepengin ngerti kaya ngapa diapure jago saka negara Wirata. Kowe aja ngremehke medun. Rekata Dian Bratasena kampuh poleng Bang Bintulu adi sarira ngamula dumangka dek wak simbahar jaja yen ngandika kumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindhu yen lumaris Seta Buminjaya. Lho nggih. Kula wonten dawuh paman Patih Kincaka Rupa animbali kula pun Seta. Jagone wong Wirata mburimu kuwi. Get-geti wong. Nggih. Lakar kasinggihan ingkang wonten wingking kula menika. Sapa jenenge jago saka negara Wirata? Naminipun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa lakar kasinggihan paman. Piye? Kira-kira piye? Lah sumangga. Nderek kersanipun paman Kincaka Rupa. Rajamala. Piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Kuwi musuhmu sing ana mburi kuwi. Jenenge Jagal Abilawa. Ya. Lakon tak kemah-kemah sing dadi balunge Kakang. Aja sumbar mengko mundhak aber. Ngestokke dawuh Kakang. Seta, kula wonten dawuh. Dina sak mengko mara gage gatekna Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat papat 5 pancer wis padha hanyekseni. Kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge, kaya ngapa to ramene. Wujude adon-adon jago manungsa. Mula iki yen ora ditotoi ora gayeng Seta. Lho, lajeng kersanipun paman Kincaka kadosa pundi? Totoane dipolke pisan. Karuan lek entek-entekan. Nggih. Lajeng totoanipun menapa paman Kincaka? Bur manuk. Tegesipun bur manuk menika
yen nganti jagone wong Wirata sapa jenenge Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Yen to nganti Jagal Abilawa iki mengko mati ana palagan, bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti si Raja Mala jagoku sing mudyar ora mung bumi kepatian, guluku tak udoke. Piye Balawa? Iki tatawane negara Balawa. Iki dudu adon-adon jago lumrah, ning iki adon-adon jago manungsa. Kira-kira Balawa wani apa ora? Wani. Piye? Nggih. Piye aja plentas-plentus kowe? Nggih. Kula wantun. Wani. Wani yo tak giyeceke ndase Raja Mala. Ya Bilawa ya. Sabar sawetara ya. Piye kowe wani tenan? Wantun. Yen pancen kowe wani tenan, tatawane Burmana aja mung mandhek ana ing pangucap nanging kudu disekseni hitam di atas putih. Wis tak cepake layang kanggo paseksen Burmana iki. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Iki wis ana jenengku Raden Kincakarupha SSN. Yo, tanda tangan. Nggih. Seto esos. Nggih. Kurang marem nek nggur tanda tangan kudu diwenehi stempel. Mudie. Karben kuat, karben bakoh, apa-apa kuwi kudu disestempeli, ngono. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Wis sampun. Yen wis jagomu unggahno panggung, unggahno blabar kawat janget jencang supaya ditindake ngabotoan adon-adon jago manungsa ing Ripalungguhan. Saiki lho niki ngestakaken dawuh. Ditindakaken sakniki. Piye? Menapa dipun tindakaken sakniki? Sesuk wis ning Kampung Baru. Nggih. Saiki ditindakake. Nggih, ngestakaken dawuh. Ayo bila tak iring ana ing blabar kawat janget jencang cah bagus. Sigara tantut umregut ngembat matang rabasa mungsa tanggap cocok antaran baus nyeti tengoleno prapeng lampus serna madyaning palugon Hingga tindak Raja Mala ya Kakang.
redo mawur mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula war panjriting turangga hesti menyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lalayu sepit Jagal Abilowo Mara diage mumpung durung kebacut kowe njaluk ngapura karo Raja Mala kowe tanding karo aku padha karo Soroh nyawa jalaran Raja Mala wong sekti mandraguna wong prawira jayeng ngayuda tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil Eman-eman kowe senom isih dawa jangkahmu kowe nandingi aku ora gondro sepirawa mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah ning aku gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu mula rasa dadak kesuwen kowe teluka karo aku merga ana paribasan cangkemmu meneng luwih dhisik ana blabar kawat janget sinencang dudu papane wong nyang-nyangan anane wani apa ora urip apa mati mula kang saka kuwi Jagal Abilowo ora bakal gigrik mulune slombo tanding kelawan diapur muka edan yen ngono kowe wani karo Raja Mala apamu sing tak wedeni cacing wae didak molet apa meneh jalma manungsa edan-edanan opat kapito kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan ngemping loro hanggen cahpati merangi tatal ngrajawu kelakon geget siung pengapit bialiaran ganjur pecah dasmu
Bilawa. Kowe aja mati Bilawa. Iki tataane negara. Kowe tangiya Bilawa. Kowe tangiya iki tataane negara. Ngombe. Oh iya. Yaene wedange dalange rung metu. Iki sik. Maju meneh Bilawa, dongakno aku. Ya, tak dongakne saka kadohan Bilawa. Ya. Khususon jagal Abilawa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ayo. Nih, jagone wong Wirata. Lagi sak banyon ngeblak. Ayo. Kaya ngapa? Tandingana kasektene Raja Mala. Tangiya.